Wih, wala. Kamu turun. Seru apa? Ojo senare ge. Ora bisa nggon kritingane sing dicukut. Kowe maju, Drek. Kowe iwake merep. Tenggole cekeli. Tenggole bandra cekeli. Mana men tarik men arek jebar iki. Iya. Tengah kilo kok. Wes. Tengah kilo kuwi. Kilo kok sekilo. Nah, bandar cair ge. Edan. Kilo mantap. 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 Yeah. Wih. Cair. Mantap, cuy. Doi. Edan ge lebih. Sampai jumpa lagi, Drek.